Bene mbek saya mah kok ben rene bek nek mlumpuk dulure ben marem. Mesakne ya ora tau metu kok. Benen bek. Mah mbok deh aku gak ngopi yo. Iya mbak deh, demenamu kan ngene iki to. Kan nek nyambung ngene nyaman nek kulupe. Sampeyan suwi yo rang kek iku lho Pak. Aro amal biasan Budi suwi rang ngestu kulup yo. Biar mending ngulek terus sambil Kayak dinginane lho Amang. Budi dhewe nyambel mek erek-erek enak lho. Kok diterne ngalor. Yang papat ya. kadang mbak deh nyambel kacangnya dulek. Ngene wis enak. Korek-korek. Kaya bae. Lah iya. Ini dana. Apa mak? Mau ya mak? Bapak harus apa? Catet bapak harus apa mak? Catet bapak harus apa? Guyon bapakmu guyon. Dadine guyon Bu antara bar dicatet-catet neh. Iki to Mbak terbete mujo iki. Iki. Gimana nggih? Aduh pahit. Enggak ya? Terus minyaknya gede lan tak ayu. Buat ajang ya bang? Mboten rongan. Nah buat ajang rongan, sampai yang goreng apa lo? Aku tuh jelasan lo. Bocong lo? Soal. Ini mau saya apa? Ini sayangnya Enggak duwe tong gede apa deh? Ngomah gini duwe tong gede to? ceklek karo bapakmu dhewe ngoplek. Ana iki tak wehi, tapi ora ngerti tarak iling-iling kabeh. Entas sekotan. Nggih hotel. Tinggi maem kok bengi. Sampai kok bengi. Tinggi maem sing pidaan. Ya muga-muga Mbok Dek. Mambengi mundak. Dinginane nganu Mbok Dek mek 23 terus mambengi 17. Di mambengi apa di ini? Pertama mek 23. Gue nggak begitunya. Awat panas rek nek tremasi ya, Mak. Panggah oleh ada orang gini. Nah kan tak longi lho, ngomong sama nek kokean udah. Ini
Nek Magicom Oh, ide ae engko dalem tak kepangan sama nang ngono. Ngitokne tengah kilo aku mau. Endi? Nang kene. Oh, iya duanya. Nang omah wis besuk peteng mau. Nang sing botak mah heh. Pak Kading kok kan bedaan, Bek. Baene ben mlumpuk ayo mbok Ben. Panas dobrak. Endi lah ngomong. Kandangnya kurang ora sampean. Nek kurang tak gawat nih, kandangnya kurang ora. Kaya nek kuwi ngono lho dicucuk lho. Warang ngono ta. Ini dobrak kuwi. Wajan ae no. Wajan gudi me dhewe enek to, Mak? Padane nggawa kok genmu apa? Ngene sapa? Wajane ketakane sapa, Mak? Mbok Ben. Timbane. Ya wong liya nek kowe nang nggawa kalon kulon ya nek sitok ae. Ora ngene wong liya. Wes tak ditutupi. Halo. Nanti tak lempone. Ngene tok ya lho. Ora nek tutupe nek iki ya tutupe nek kowe nek Kuwi lho nek ngono kuwi. ora ilang. Iki terus. Cukup, Mak, soto ndek iki ya. Kan enggak oke dudu engko. Kene. Nang kulkas. Sep nganu, Mak, suwi kene wis biasa. Apa ngono kuwi? Ora kan mriki meneng jajan jajan untuk pemakaman. Training wong lho wingi kok nek dingge-dingen lene. Oh, suwe lho. Suwe. Suwe wis suwe lho kuwi. Kalau wong wis dingge ya lek mek. Ya. Ya jemu opat takon tuku anyar lho. Lah iya. Heeh, Mbok Pin arep mbok dhewe bisane ngono kuwi. Oh, enak. Nggih godhong nangka apa? Enak pancen godhong nangka tinggi kae. Anu lek didang kan digodhong iki suwi lho ditan. Heeh. Wayahe entuk sego entuk seprong jangan, sak jangan ya pengkal. Nggih atom ya, Mbok Pin. Lek karo kae ora dadi sing nonton kok. Nggih. Kilo enggak dadi. Karo ndi? Nek karo digoreng karo kanan. Kita. Kita ada ora nek cepok ya. Yang dikaki yo. Sing kaya matahari kah kaya duwe to, Mak? Enak ngono kae. Enak diduki nongko.
jeruk wis golek ya wis. Enggak. Mbak, kok nyiduk sik kayak kene. Terus diplumi tahu. Wae. Oh, heeh. Terus ngono mari ngono. Mari ngono, tahune dintas, terus iki disokne diplome. Ndok, dadi nek biar ora ada cepot dadi blek. Neng anu wae nondoke ro. Ayo boleh kan. Sak besok no. Ya ini kan ngesek no. Ya tapi ya tidak. Nah, kan ini juga sik, pindindo. Kemarin ya tinggi. Engko sembatir mega sapa, Mak? Aku harus bapakmu ngesak saya ini nangis juga Mega sama ra gendung kene ya loro-loro to diurukes bapak renek tulis tinggi Turu kene pek engko. Alah, Nek sing gowo. ora enek sing njunjung kok. Turu kene engko, mak karo bapak turu kene ya. Ya, Pek. lah masuk kaki Jadi tak rasane, Mak. enggak ya Mak, sampean paringi ngono? Apa kurang gurih titik deh? Oh, berambang goreng enggak paringi, Mak? Nanti. dalam gue terus dia ngopel Tapi rumah kok sak gitu. Rumah kok. lalu kan gimana kan aku mau pena gas aja mbak Jangan tahu sudah matang. Oke. Dikira sampean mau puasa lho Mbok Bin. Dikira sampean mengke wis mlaku ngulon. Ayo ta? Tak kira mlaku wong loro karo Mbok De.
Udah no aku nggak nggo mantel. Nawang mau ya ning kene. Wis mulai. Lah iya. Aku endi dalam kayak ketane Mbak Primo. Panggah kono lho, Mbak. Maneman aku. Ya iya, ora ning ngono kan sanding dalan. Oh. Madhep ngetan no. Madhep ngalor apa-apa Mbok Pin. Malah ora bising kok. Mama sampe Pin arep mulai. Mau wis mateng wae. Macang warak. Enggak bareng pisan? Bengko. Bisa ya? Dorong ngomong lho nyapa dorong madhep madhep. Wong-wong ning kene. Nah, aku pamit no semi wis digoleki. Acaranya sudah selesai tadi alhamdulillah. Terus ki arep nganter mak ame Bik Saimah Bik Kira. Ini gimana Bik Saimah kayak nggak marah ya nih? Rasanya marah. Ini Bekir. Bekir. Nangkulan paling. Yalah nenek. Masakne omahe Ciu. Padang jinglang. Enggak ditempatin dulu ya. Uangnya kayaknya emper. Gimana kita dan terus ya le? Nyapa sampean nggak ngetan be? Wae iki yo ngetan. Iki ngeternya maam sampean gini. Sampean ambil satu. Ajangnya tak kuasa ya. Niki Pak Kadi. Bik Saimah nih Bik. Bik Saimah. Turu amane mumet. Udah harian Mbak Ti. Ning kamar. Bek. Maem. Maem. Maem sek. Maem. Bek. Heh? Maem sek. Tak terima em. Kayak maem sek. Maem. Aku asal ya, Bek? Asal. Turu kono. Enggak, Bek, aku mulai. Wes ya. Ini. Isek, Bek. Tas bar iki mau. Lihat oleh, ojo gelis-gelis mama takut no.
Yalah masaknya puse metodnya. Proses apa lagi? Nggak tahu nak. Omah oke sing kosong. Main lala kosong. Main duta kosong.